arep preksa jane. Tapi tutup. Lah sing lara apa to, Mas? Ora atiku lara ya. Arep anu aku tuku sego pecel lawuh rempelo tanpa ati. Aku tau gawe ati malah kayak gatel. Mangkoto kabeh para wadyabala ing negara Tunggul Malaya. Aja kaget lamun to dina sakmengko jeneng sira kabeh ndak timbali madhep ana ngarsane ingsun. Nok nggih sinuwun. Sinuwun Prabu Dewa Serani. Kang abdi kula pun kala Hiramba nedya cumadong dawuh beneh kalian adat saben sedaya para nayaka tinimbalan punapa ingkang dados wigatining karsa swawi kula aturi hamba bara pangandikan kala Hiramba arsa ngangklungaken jangga nilingaken karna nenggara mentas sabda dawuh pangandikanipun sinuwun Prabu Dewa Serani. Yah ing ripalungguhan iki ana pawarta kabungahan. Mbok menawa ora gantalan suwe maneh Ratu Gustimu bakale Apalakrama kelawan widodari saka kayangan swarga dahana. Kang sesilihe Batari Dresanala. Lan kowe kudu ngerti. Dina kelungguhan iki si Dresanala wis mapan ana ing Taman Kaputren negara Tunggul Malaya kene. Ngenteni dina kang prayoga Dewa Serani bakale duwe garwa prameswari. Mangke riyen sinuwun kabar sumebar pawarta Waraden mbok bilih Batari Dresanala menika sampun jinatukrama kalian panengah Pandhawa akekasih Raden Harjuna. Dina sakmengko si Dresanala wis pegat tresna kelawan si Arjuna. Oh, mekaten. Iya. Layang pegate sampun medal wis. Nggih pun. Nek pun dadi randha mboten napa-napa. Lah lajeng niki kersanipun kados pundi sinuwun? Negara Tunggul Malaya beteng ana sing kandel, jagang ana sing jero. Aja nganti iki mengko Janaka utawa Pandhawa liyane jumujuk ana negara Tunggul Malaya ngrebut baline calon bojoku si Dresanala. Nur nggih mangestuaken dawuh. Surak gotong royong aja nganti ana ingkang kecicer. Waton lanang nyekel gaman. Waton lanang nyekel gaman lading pangirising daging biathok wadahe getih. Padha budhal dina iki.
Tata sang Gatotkaca dinon mabak Arga Suta Kapira Kresna Kapira Kresna Marata Manahara muji saktine Rama wis sawetara wanci Wrekudara lan anakku Gatot mangas Rama mapan ana ing negara Dwarawati kene ingkang sinedya muhung goleki ilange Jlamprong kang wis sawetara ana sakwarsa luwih utawa setahun punjul Janaka ilang Arjuna murca tanpa bebayan Jlitheng Kresna kakangku goteking wong akeh ngandharake yen to Jlitheng Kresna kakangku kuwi ratu sasananing Bathara Wisnu dewaning kabagyan dewaning katentreman ratu sing wis ngerti sadurunge winarah mula sumpahe Wrekudara sumpahe Bimasena aku lan Gatot ora bakal bali praja lamun Jlitheng Kresna kakangku durung bisa paring wangsulan boyo mapan ana ngendi murjane bocah Madukara Yayi Wrekudara kepriye pranyata pun kakang dina sak mengko nedeng anglakoni tapa ngrame bebantu sapa wae kang mbutuhake bantuan sak murcane adimu si panengah pun kakang bubar wae nindakake teteki ayoga brata minta pituduh marang purbaning Gusti ingkang maha kawekas kedadak ana wangsit ingkang dumeling ana karna kepriye wangsite coba babarna Jlitheng Kresna kakangku murcane adiku si Harjuna yen manut wangsit kang ndak tampa mapane ana sak kiwa tengene Kahyangan Suralaya mangkono pancen bener lan maneh ya Di lan maneh menawa babakan Janaka Siadi tak kira wis apal lungane Janaka kuwi ora bakal uwal saka telung perangan ya kuwi antarane Wiku Aldaka Payokati Uping Rana lan Wanodya Jinatukrama Janaka kuwi kok lunga ngilang saka ngomah kuwi yen ora meguru ana ngarsaning pendhita ingkang wegik ya mesti maju perang jinejer dadi dutaning adil yen ora ya mesti nginepi perawan ngendi ngono Janaka Janaka ning Janaka kudune iso mikir aja mburu karo senenge dhewe Ngamarta lagi ruwet para Pandhawa ngibarate ndok sak petarangan mati siji mati kabeh mukti siji kabeh melu ngrasakake kamukten apa ya negara Ngamarta lagi ruwet kahanan ora ayem swasana ora tentrem malah Janaka mentala tegel tega mentala medhok sak paran-paran wis aja tekan ngendi-ngendi nek munuta karo adimu lanang ayo saiki lon-lonan bebarengan lumaku Dara mlaku ngener mangulon jumujuk ana sakiwa tengene Kahyangan Suralaya Yayi Satyaki lan Anoman aja kongsi keri Hangopadi murcane si Kuntadi sumangga kula dherekaken sinuwun Gatot ayo mangkat lik ngestaken dawuh Rama Kyai Sikra kantut mergut ngembat watang raboso tangkep foto antaran kau sayaki sing weno prang-prang bos
mangawawur-wurahan dengarane ngajurit gong maguru kongso tata kaya butula wara pangri ing turangga hesti menyang duwaja kangge gider ora kata ingkang duwaja lelayu sebit latala kepranggul iki ana satriya Kurwaking brengose dilinting-linting sampirke kuping biyo sapa kang dadi kekasihmu Gus Satriya Swala Bumi Raden Setyaki Singa Mulang Jaya ya Raden Bima Kunting bali takon ana barisan segelar sepapan ngadang marang laku ning Setyaki sapa kang dadi aranmu Kakasete Ratu Gustiku Sinuwun Prabu Dewasrani Temenggung kang dadi pangkatku kekasihku Temenggung Salokat Gatut Barat Semedya laku arep menyang endi?
ngener mlaku mangulon sajak duweni niat kang kurang prayoga. Sumingkira ngiwuh utawa nengen. Kowe arep nyang endi? Ora ana sing tak upadi kejaba mung murcane satriya Madukara kang kekasih Raden Arjuna. Ya Raden Janaka ora kena mbacut kudu bali. Kowe wis wani mlebu ana wewengkon utawa wilayah negara Tunggul Malaya. Yen kena tak pringgake secara becik bali yo. Bali yo mumpung durung dadi gotongan edan-edanan. Yen pancen kaya mengkono, yen kowe ora menehi dalan kelawan Raden Setyaki, ora menehi dalan kanggo aku lewat goleki sedulurku Satriya Madukara kang kekasih Raden Arjuna, iki cetha ngegelo kang tanpa warana. Mbok menawa murcane sedulurku Satriya Madukara Raden Arjuna kuwi mesti ana gandeng cenenge. Ana gandeng cenenge kelawan ratu Gustimu ya kuwi si Dewasrani. Mbah, ora itu. Kowe gelem bali ora? Kowe gelem minggat tekan papan kene apa yen ora? Sumpahing prajurit ora bakal mundur yen durung dadi kuwanda. Wani karo aku entek wedine garwanine bagus. Legan golek momongan buk bonok golek pacangan marang tatal ngrajawu. Leno kaprayetan lair kelawan batin. Kebiah datamung sati kamu jorakon dosa we. Dadi kondo we. Ya. Awas cepet ya derajat apa we? Hei, ya. Tanda sirahmu. Ha. Ya. Awas.
Aja minggat. Hei, hei, hei. Hei, hei, ah. Ayo maju yen kepengin ora dawa umurmu. Wah, gembelo sing nanti jasmu kowe. Hei. Hei. Wah. Hei. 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 Atlo. Ya. Ya. Ah. Ah. Eh. Monyet elek kowe. Ayo maju. Hop. Hai. Wah. Wet. Bedes. Wah. Wah. Hei. Oi, oi. Hai. Ah, aye. Hey, oh, hey! Yo, hey, oh, ah! Oh, awas, hey! Wah! Rananggana son
satriya digdaya tak satyaku jroning ati yen mati beliyuan aku awet sun labuh bangsa hanjrah harum asma reki Satria murup dadane meteor. Sawa Gatotkaca. Gatotkaca ya krincing wesi hedian-hedianan. Mundur ora bakal mundur sejangkah. Wis sumingkira tekan papan kene. Wah, gembelo tiasmu. Cek.
Ayo ngadeg. Nek pancen wani ngadeg kok. Cah tembeling kok dilawan. Awah Condro Dimuko. Mawut kang katrajang ing dahana wadya sangkep keprabon perang kang obro marakata ing Betari Durga wis mapan ana sak ngareping kawah Candra Dimuka. Bayi iki anake Janaka kelawan Sidresanala bakale tak lebur ana kene yen ora dewasane bakal mbebayani tumrap anakku si Dewasrani ya toh ya kelakon mati dina iki kowe ngger. Megegek ugek sadulita hemel-hemel lae. Pranyata Gusti Maha Adil marang umate. Jabang kang isih abang sing durung kalepetan dedosan lah kok wis dicemplungke geni murup. Tujune ana Semar. Ya to ya. Aku bakal ndedonga marang Gusti supayane geni Candra Dimuka dadi sumbring kekuatanmu le. Eleng-eleng Semar Badranaya titise Sang Ismaya manteng hangge nyuwun marang purbaning Gusti ingkang murbeng dumadi geni kaprawiran geni kasantosan miwah genining kawaskitan ngumpul dadi siji kaya didiadar oleh sang jabang bayi dadya Jaka Kumalakala. Kang
Lan iki mapan ana ngendi? Kok ana geni sing ngupeng marang aku? Sampeyan yen nyeluk kula simbah. Lho, kowe apa mbahku? Mboten. Ning wajibe kudu ngaten. Sampeyan nyeluk kula mbah utawi kakek. Lanjur jenengmu sapa, Mbah? Nami kula Semar Badranaya. Lah yen aku sampeyan durung duwe jeneng. Loh, lah yen ngono, aku paring ana tetenger, aku paring ana jeneng to, Mbah. Inggih. Gandeng sampeyan saged gedhe awit didadar saka wisa-wisane geni. Kula paringi tetenger Bambang Wisanggeni. Wisanggeni, Mbah. Nggih. Masih. Lah kok aku iso mapan ning kene? Mriki niku jenenge Kawah Candradimuka. Kawah Candradimuka? Nggih. Papan paukuman kagem tiyang-tiyang ingkang nandhang luput. Ngono, Mbah? Nggih. Masih. Saiki aku arep takon maneh. Yen aku tumitah ana ing donya kene mesti aku duweni bapak, mesti aku duweni ibu. Lah bapakku sapa, ibuku sapa, Mbah? Sampeyan takon kelawan bapak ibu sampeyan. Iya. Sampeyan coba takon karo dewa-dewa kabeh nika. Dewa-dewa sing do gawe sepatu nika. Sapa bapak sampeyan, sapa ibu sampeyan? Lah yen dewane ora ngerti, ora sak kesuwen jotosi wae. Lho, kok dijotosi? Lah dewa niku kudune weruh samukawise. Kok nganti dewa ora pono, kok nganti dewa ora ngerti jotosi. Jotosi, Mbah. Oh, biar gawe sepatu dewa no ki dewa wae. Sapa jenengmu wa dewa? Aku Bathara Indra. Bathara Indra pancen bener. Iki ana bocah kok malang kadak malang kerik. Karo dewa ora basa, aku ora iso basa. Kowe sapa? Aku Bambang Wisanggeni. Tranyak-tranyak, tranyuk-tranyuk munggah kayangan ana parigawe apa? Jare dewa kuwi kesdik sing dadi paningale. Pancen bener. Dewa kuwi wis ngerti sadurunge winarah. Pancen bener. Saiki aku bakal takon. Kowe arep takon perkara apa? Sapa bapakku? Sapa ibuku? Aku ora ngerti. Dewa ingah-ingi piye to iki?
Ngerti bapakku ora? Ora ngerti. Ibuku ora ngerti. Jotosi. Oh, ya. Hei, biar. Sopo neh iki? Nganggo sepatu dewa. Jenengmu Bathara Brahma, dewa sing nguasani geni. Kowe Bambang Wisanggeni ora basa karo dewa, ora wae. Ora duwe tata krama nilar yuda negara kang sarta Subasita. Ngamuk punggung ning kayangan. Ana parigawe apa? Aku bakal takon babagan apa? Kowe ngerti ora? Yen pancen dewa wis ngerti sadurunge winaras, kowe ngerti bapakku apa ora? Aku ora ngerti. Ibuku ora ngerti. Jotosinta. Sopo iki? Kok selopan? Dalange. Oh. Iki ora maning aku. Kowe takon sapa mau? Bapakku. Takon sapa neh? Ibuku. Wah. Aja macem-macem karo aku. Ana dewa sing tangane papat. Dewa tangane papat? Heeh. Kae panguwasaning dewa, ratuning para dewa. Tangane titikane ratune para dewa, tangane papat numpak lembu. Jenenge Bathara Guru. Nek kowe arep takon aja takon aku, takono kowe. Panguwasa tunggal kayangan. Yen ora ngerti jotosi kamplengi hidek-hidek siap. Wah iki wonge. Wah. Wis genasak nomer iki. Kowe ratune para dewa. Pancen kapara nyata. Bathara Guru jenengmu. Iya. Umat sak jagat padha nyembah, padha sembah sesedokan karo Bathara Guru, kowe kok malang kerik. Kaya bocah ora duweni duga. Jenengmu sapa? Bambang Wisanggeni. Para dewa Durhandara padha kaseser geter pateteran nandingi apa kang dadi kasektenmu. Bambang Wisanggeni piye? Kowe ana parigawe apa munggah ning kayangan ngamuk punggung Suratamtaha? Aku mung bakal takon babagan apa? Sapa bapakku? Sapa ibuku? Lho. Lah kowe iki piye to? Mau-maune iki piye? Ora ngerti pojok pleret abang ijone lakon banger bacining lampanok. Ngerti-ngerti munggah kayangan takon bapake, takon ibuke. Ayo, ngerti ora? Ora ngerti kayangan tak nggo gulung lho ki nggo. Weh lah dalah. Bocah murang tata. Yen pancen kowe jarak perkara, sadake kowe bosen urip, kelakon ketiban bledheke Bathara Guru mati ngenggon kowe.